Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten hari ini. Saking keselen iki ya. Ketaneken nek turu wis kawanan ning pasar ya ora apa-apa. Oke, diawali dengan bantu tripung loving. Awan sik landare nek dagangan wong sing ning pasar ya pemecah. Nek iki dodol kudanan, tunggune bae Suramoyo ya ditukoni. Ana kudanan pemirsa. Iki mae arep budal ning pasar nek. Besok masih jualan satu hari lagi soalnya besok ini mau tandur ngene dulurku. Bismillah bae ya arep mangkat kawanan. Biasanya ning pasar jam 5, iki mak ning pasar jam 6. Wis ora apa-apa dagangan yo jage. Iki tak siapa grup anu ni montorku. Wis bar tandur tani jembatan lagi. Montor-montor. Kali ini ya aku. Bar tandur tapi liane urung pemirsa sing darah etan-etan urung isuk-isuk wis bar ndelok winah nang traktor banyu entah ya banyu nih engko sore ya udan. Bakul ya geris ora payu-payu ya jember wong iki adek. Apa nenek wis kerinan matane coplok kabeh. Eh jake adek. Jek. Ndagake mayu mbok. Eh waduh cakarmu api mbok. Wah. Ya. Enek apa ora? Enek. Nek enek dadi doli? Iya, tak doli iki. Iya le. Ambil aja, cuma satu iki. Mbak, ditemui ini lah yuk. Ibu lah. Kono ya. Kono. Nek bakul tambah. Bakul tambah kaose ya kaya mae podang kuning. Padha. Apa? Apa diparani bakul kul ndi? Ya Allah. Nek. Nek bakule dodol iki akeh. Jake dagangan. Anteng-anteng tak pikir ning mana sing cok. Ya gerene, Mak. Eh, dino iki mang dodol rondo gak kena awak. Wis tangi kawanen ora entuk apa-apa campur wedi aku iki. Campur ora iki. Eh, dosene lek jere duwe iki nang pasar tok. Ku gose kabar wortel seprapat. Terima kasih hari ini disuting karo bakul apa lek jere. Oke. Oke. Pokoknya setia hati. Oke. Ketingatan tak tunggu ini. Tegoni ngantek metu ora. Duh, bolongku apa kok sak menoke iki badane sak kabeh kuwi. Iki lho. Sayangku, halo, dari mana? Berjo. Weh, lah kae sing kuning kaya mae. Iki poso iki. Waduh. Poso. Jane bocah dodol pukes kabeh. Iya. Pose. Jadi syuting ini kok. Kok konten trap kok ngono. Iki kok sira kok. Kira-kira
kerinan deh, biasanya budal jam 5. Boro-boro ya malu lagi ngatai aku turun. Kana emang? Eh, tak sampingin jadi kemarin aku non. Dapat kejutan. Nah, kalau melanjut tengah. Apa channel lu jadi nih? Oh, Ivan Ahmad Dhani. Ivan Ahmad Dhani. Rahmat Dhani. Apa ku bloke nak mbinane? Heh. Yo tak dimaksudkan oleh padha-padha karo balane yo yang subscribe dimake dan untuk aku untuk belajar sugih. Tapi aku saiki jog. Yo. Wes bro, tak tunggu. Urung kok. Kata-kata emak. Kata-kata hari ini pokoknya uang orang mergawe itu ya ramangan kudunya yuk semangat bekerja jadi kaya balam bentuk bayaran kong YouTube. Oke. Semangatnya. Salam sih. Ya. Salam. Salam buat memberku dimanapun berada. Neng desa pelosok itu ya keh. Memang di le. Saya turun sarapan utangnya resu. Sarapan. Ya. Kei bawang saon protola nenek pura kuwi, tak anggo sing ngewangi. Brambange ora lek dibuka. Ya saon sing ngewangi ku lho, tak tukono blonjo. Iki lho saon ngene. Ya wedhuse ditambahi. Soale kerinan iki, Mang. Wis sampean pacaran ae ra barbar iki. Lho, lah wedhusku saon. Yo titipane ya disladeni tangko purik malah ra gelem ngewangi aku. Tak campur barang. Iya. Oke pemirsa, nek gawe nek mahe rasi perenan yo iki. Bingung nugia-nugia, panine wis awan. Nek turu kenaen. Ya Rino, jadi ini yang berdari ini sih gandapan barang malah nyerang. Oke. Okay. Ini. Mantap banget. Oke, pemirsa. Cepat-cepat
gawe mumpung isuk nek sore udan. Mae bingung nek udan. Apa nasi, Des? Nah, ini kita dari Pak Dato sedang ini, lalu kita pakai nasi kong. Oke. Beres satu, yang satu beres lagi. Oke, guys. Iki opo-opo mundak kabeh. Iku lho gedang sakmene, guys, pemirsa iki. Iki ning Indonesia iki 10. Nek ora pinter-pinter ngatur bahaya siji, loro, telu, papat, limo. Siji, loro, telu, berarti 6.000. Oke, pemirsa, tak dene iki telo. Biasane 5.000 dadi 7.000. Walah mundak kabeh. Wis enak juga mundak. Iki lombok seprapat niki 15.000 iki nek ora pinter-pinter ngatur dodolane ora bati nggih. Ya wis pemirsa tak cukupi semene kontene nek kawanen ning pasar kawanan dadi bingung di lor di kidul di entung kedung mumet mae kesel kabeh iki pokoke. Wis tak cukupi semene bila ada tutur kataku tidak jelas mohon maaf. Cukup sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten-konten yang selanjutnya. Wassalam.